Yen gabung awake dhewe pira-pira kae. Ben duwe pira-pira. Ya iya. Sampe ngendi to Mas? Magetane ngendi? Kula Sukamara, Singget. Singget. Nggih. Ing mriki pirang kilo? Aduh, pinten nggih, Pak? Lek menit pirang menit? 20 paling. 20 menit ya? Nggih. Ah iya, nggih. Wis rampung to wis wisuda to? Sampun setahun. Ah, syukur sarjana seni. Terus neng omah apa iki? Kula tesihken Solo niki. Teng Solo? Nggih. Oh, nggih. Bantu kanca-kanca. Nggih. Ha iya syukur. Ulane iki jek ulane. Pun kadol, Pak. Ini ula lho, gede ning ndek. Ayo. Tenan lho ta, Fer? Oh, ta. Nggih. Ini ula apa? Lho, Apa? duwe ula kuwi mbiyen. Ulane gede ndek. Heeh, ula apa jenenge? Bal piton. Oh, bal piton. Oh, emang gitu ya? Heeh, gede ndek ngono. Ayo. Wis dibapayu pira ke ulamu kae? Nggih enten kok, Pak. Antane iki ngalah. Ayo syukur nggih. Mesti larang dhek iki seneng. Awar kula jan blas aku. Ro ula mancing meja aku. Ayo nggih. Ayo. Yo diantarake coba Roro Jonggrang. Angge ramen ya? Enggak, Pak. Enggak usah. Adit Ebe, ayo. Nggih. Monggo lanjut ke mawon. Yo Roro Jonggrang pamundhut saking Pak Suprayitna Guru. Yo.
Thank you.